Aku lo kerja. Tenan kerja. Masa diarani selingkuh? Lah iya. Cah kerja kayak gini di aneh-aneh gila apa jenis? Lah iya lo, mumet aku ya. Ini kabe kerja lo ya. Ya selingkuh titik. Ojo. Ojo, sampai orang. Bebasan nunggu mongso rendah anggon kuleh ngenteni kowe wis ono sasaksi genep dino iki Adinda. Yo.